Pet, kowe mbok yo ayo Mas. Ayo Mas. Ndang wis sambung. Iya. Asik. Yo ngiwo yo nengen, yo ngiwo yo nengen. Digoyang yo. Larasati. Asik. Salale lale, salale lale. Tamu ingkang saking domas mbok bilih mengaturaken sugeng rawuh wilujeng delenggan. Wah. Diarep-arep karo Mas Petel dan kawan-kawan. Kamu kok mendelik di situ? Lho nyapa kok? Heeh. Lanjut. Bebas. Hey.
Thank you, Sembanwon, Dek Laras, sampun kembali.